Ya, moga Pak Rolanda. Pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku lambene sikar jambe sama tambah ayune aku naksir kowe. Sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dodoku sumi sumi pancen ayu rondon desa saka wono kiri sumi sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban palu sumi sumi pancen ayu kembang desa saka Wonogiri sumi sumi pancen ayu wani sumpah aku ketiban alu opo mas kowe pancen tresno hatiku iki isih ragu-ragu cepatlah ngaren marang wong tuaku yo Rolanda ser monggo ramat jaket bareng Rolanda kerja bareng BL Audio ABS Multimedia. Dek, kowe pancen ayu, yen kowe guyu, nyenengke atiku. Lambene ngikar jambe, yen tak sawang tambah ayune. Adik aku naksir kowe, apa kowe wis ana sing duwe, wis ana rong minggu tak simpen ana jero dodoku sumi sumi pancen ayu, kembang desa asli Wonogiri. Sumi sumi pancen ayu, wani sumpah sikilku ketiban palu. Sumi sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri
Sumi sumi apan cen ayu, wani sumpah hatiku ketiban palu.